Mbak, dino iki kancane aku ya mbak mapak si bocil, tapi sadurunge mapak si bocil melu aku ning RS ngendangi dulurku sing lagi sakit. Iki tempate ndek Aminah sing sisih elor ya mbak. Aku masuke ning sisih elor sing parkiran terbaru, soale ruangane wong iki enek ndek lantai 3 kuwi. Tempat iki rumah sakit iki sing bangunan baru. Sapa sing wis pernah mlebu kene mbak ngendangi dulure, apa sapa ngerti nek sing kerja ning kene juga? Muga-muga ya wis kerja tok ya mbak, nggak usah mlebu rene. Lak pomo mek ngendangi tok ya nggak apa-apa, amit-amit jebang baik, pokoknya nggak usah aneh sing aneh-aneh ngono ae ya. Singkat ae ya mbak, iki mau aku wis mari ngendangi Pak Puhku, terus iki langsung OTW pulang. Tapi sadurunge pulang, aku pengen mampir ndek toko roti sebelah Aminah, yaiku toko roti Olivia. Aku pengen jajan ndek sini. Sampean senenge roti sing apa sih mbak? Lak seumpamane jajan ndek toko roti ngono. Lak roti sebenarnya aku nggak terlalu suka, tapi sing tak golek ndek sini ki yaiku risolese, kambek, sosis Solo, pokok semacam goreng-gorengan ngene iki lho mbak. Sumpah sampean wis pernah jajal apa belum? Jajalan mbak, rasane jan enak janan. Iki sik mubeng-mubeng, bingung sing dipilih apa mbak, tumbas roti tinggi si bocil karo papane. Akhire tumbase yo mek roti-roti sing ngene iki ae, pokoke sing kena tinggi nyemil lah. Terus pokoknya lah aku sing tak jikok yo iki lho mbak, risolese iki sama sosis Solo. Kuwi mau sebelah yo enek sih koyo semacam apa yo martabak gitu mungkin jenenge, pokok isi mayo. Cuma aku nggak terlalu tertarik sih sama risol mayo iki, aku sukane sing risoles kuwi mau. Sakwise mari milih-milih roti, terus langsung ayo mbak dibayar ndek kasir. Terus mari ngono kita OTW pulang, jikuk kendaraan dhisik, terus mari ngono kita OTW mapak si bocil ndek sekolah. Sebenarnya iki mau aku ki wis kesoren mbak, lah aku mapak si bocil ki telat krono yo ngendangi wong loro kan yo nggak mungkin to mek sedih lho apa nih kok dadak-datuk ngono kae, wis malah enek berjam-jam ngono kae lho mbak. Akhirnya iki mau ki mapak iki telat. Hayo duwe kenangan opo lak liwat jembatan Kademangan iki mbak? Sapa ngerti lak menawa kelingan karo wis teko sekolah iki mau bocah tak golek tibake lagi bermain mbak sama temene, soalnya kan aku jemputnya telat. Terus delok ento ada kucing mbak, miung-miung, dia juga sekolah mbak. Delok ento potongnya sampai gede brot kayak ngono ki lho mbak, lagi hamidun lho. Delok ento kayak ngene iki sapa bapak njajal lho wis yo mbak, matur suwun wis dikancani dino iki. Wis melu aku mubeng-mubeng Blitar, wis mubeng-mubeng mapak anakku. Sampai ketemu besok lagi yo di video selanjutnya, bye.